masuk deh iki lo Bocai juga HS Audio. Ayo joget lagi bos. Dek biyen wis tak tukoke ujuk tali sak potane saiki nila kok ilang sak slirane lunga menyang ndi tanpa pamit ra ngabari opo kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku saiki melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggon ku goleki tali kota. Kotang iki tak simpen tekan pati tali kotang saksi cintaku nan suci bersama HS Audio Mustika Production. Terima kasih. Biyen wis tak tukoke ujuk tali sakotange saiki nela kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kota. Mereka
iki tak simpen tegane pati tali kotak saksi bintang kunan suci Tali kotak saksi tresnaku kan suci. Tali ketang permintaan dari ibunya sudah dihaturkan ya Mas.